golekke mungsuh sing rada gayeng men. Sapa? Koyoke urung umep iki ya. Urung pemanasan. Ya. Hae. Ayo, Tin, ganti ladenana Tin. Ya. Langsung mak gragap aku. Apa kok mak gragap? Semangat. Ah iya, yo sliramu rak yo sing gedhe-gedhe ngene iki. Tonjo. Iya. Apa alah semplok lingguane. Mune mak krengket lho tak ngadeg. Ayo kowe ya keciliken kok. Ketemu lagi dengan saya. Mau bengi ora sempet omong-omongan. Ayo lembungi bintang tamune akeh banget to. Saya Bintang tamune sapa? Gak ora dunggahke ya teng serundul akeh banget. Wau dalu Mas. Dadi ora iso omong awake dhewe kur glenikan ya kae. malah ngangseni aku Heeh. Sapa? Niki Kowe lah, kok kurang